Susu ibu kualitas nomor 1. Susu ibu kualitas nomor 1. Kenes sayur asam lawe kerupuk kita emisem hati niremok ya kanca pada sing sing saik kapraya mereka yo keluarga sawang galing wayange kunang sego gawe kayune jati mbok yo elek jamane semanang aja gawe ning ati wong manis yen ora candang mbok yo Chandra mbok yo wis jangkrik jangkrik kowe becik omong kasar kowe becik omong kasar sepi ngewak sere-sere jangkrik kekeko kaya ngene rasane nangka dicampur madu yang ini wong becot tresno rina kira bisa turun janur gunung ukuran bodar pinolan ketinggalan wong bagus kasing takane ketinggalan wong bagus kasing
tekane Rama jangan nangis jangan Semarang kaline banjir aja sumelang ora tak pikir bisa sekali kedong cerobat yo milih yadong Mang sawici nembah marang Gusti kabeh manggis tak sega bocah sing manis aja pijer kowe nangis dadi bocah sing asis Rama Gunes Pupus gedang raja dasar bagus tur prasaja bebangan ngerti saranane bangsa popongan ngerti ngelmu kang utama ya ya mas ciut sagelas aku lawase wanita nangis ngaji sarira Rama wong bagus timun rujakane gawe kumon sajake wong bagus terus atine yo mas sampai desa guru katakan Kepedung sawit tinggalan dunia Rama Penes ngeling-ngeling para Gusti kang paparing Yadyo mas Angling wong ora pangling suarane Ya mas Gunes Yadyo langkah-langkah wong bagus terus atine sampai desa guru katakan manungsa rene alam dunia bejane kutune sing sabar narima kutu eling marang Gusti kang peparing Gunes angling wonge ora